harusnya ada iki berjuang guna negarane dhewe. Iya iki jan. Wong-wong anu iki lho, apa jenenge? Sing tukang negeri-negeri apa jenenge? Londo-londo. Ayo kan. Lah dhewe petani ora duwe apa-apa. Ditagiin kae. Lah iya. Jaluki. Jan. Lah dhewe lho pas kae arep panen mosok wis dijalukine. Lah iya. Wis sing sabar wae. Ade iki harus sabar, tenang, ojo dipikirke. Ya ade iki kudu berjuang men Ade negara iki, iki merdeka iki piye lho. Yo ade merdeka yo merdeka. Yo wis, saiki aku tak anu endak-endak daerah dhewe iki. Iya. Iso. Hati yo. Bisa yo. Gimana orang-orang Indonesia ya? Kenapa kan? Kita sudah jauh-jauh dari Belanda. Kemana mereka? Ayo kita cari. Weh, mau enek londo lewat mu ketoke. Lah, kok kabari kancamu neh? Anjir lho jadi. Weh, Piye piye? Piye? aduh. Nganu kae lho. Tegang men nyapa? Men lo. Nang kono ae lho nang kene iki. Tarik napas, tarik napas. Kono ngapa kono? Tahan 5 jam. Metu kok ngesor. Oh, Wis langsung. Nganu nang kono kuwi lho ngarep. Nganu apa ta? Enak apa jenengane kae? apa? Apa jenenge dondondo ae. Kondo. Oh iya, heeh. Kayak siap nih anumu, ayo. Anji mau. Aduh. Wok. Ayo, wis kabeh. Wis siap. Lah kowe iki ngopo ngene koyo ngono wi? Tapi gabah. Lah, Perang to yo. arep perang kok. Yo. Ayo, kabeh. Sepertinya kita turun di sini saja. Itu mereka orang. Kita sebutkan motor kita. Sangat. Ulah kae wong iki kae. Yo kayak. Ayo, kena. Delik nang kene iki. Itu mereka. Mari kita musnahkan mereka. Kau sebelah sana. Ayo. Aduh ya nyerang diri sih. Ya kono wae. Yo wis ayo adu canggung iki kono ae. Ayo siap yo siji. Ayo siji loro telu tembak. Ayo serang. Tembak. Kamu kasih kuntak. Di sini ae. Tembak. Melah menyerang. Serang. Jarak. Serang lagi, serang. Serang mereka. Serang. Tuh tembak. Tembakan. Aduh. Ada dah. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Ngapa? Tak kesemut dia. Nah, tenang. Iki perang iki. Tenang. Kowe amun saji kuntak bagi. Nakun tahu naku yuan. Mana biontek? Ku anak granat siji. Ucal wae. Ujal. Oh. Apa ini? Halo sayang, ada apa? Abang lagi tempur di Indonesia. Nampaknya mereka menyelebarkan granat. Wah, lari!
Wey, merdeka! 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 Hormat, gerak!